Mas. Iya. Build up. Topel wong lakan golek momongan. Niki blonjo napa Mbakyu badhe pindah. Ampun kemas sampeyan ampun kuciwa kula ronda anyaran ditinggal. Awan-awan lunga blonjo ning pasar tahe. Prawan rondo kanggo kurapati penting. Neng Samarang Mas beku gelang apa anteng-anteng aja sumelang ya ben randa dijamin kampling. Barang baru Mas yo. Barang Baru iki. limited edition. Heeh ya. Limited edition. Tak kira oleh awakmu pitekan bareng tak cedeki lah kok tibae sikilmu canteng ngono iki. Kowe iki mbok ora ngundomono Pyayi Putri no ngapa to? Ora. Pyayi Putri kuwi yen kudu diparingi rasa ingkang alus. Iya. Ngono lho. Ngono. Coba namine sinten, Mbak? Chandra Nek Chandra Ayu Waryani. wedok kok waria beda. Lha ngono wadon ya jenengku Chandra Ayu Waryani. Oh, Banyumas. Ngapak. Iya. Wah, musuhe awakmu. Primen? Ngapa? Primen. Enggak priwe nang apa? Enggak ngapa-ngapak. Wong takon di Semauri ku ora ngapa-ngapa, terus sing teges dadi wong lanang kuwi sing das-des. Dasdes piye kok dasdes kok meteng. Dasdes meteng. Dasdes ki. Maksudnya jelaskan. Dasdes itu kamu dalam bercakapan tuh langsung gitu loh. Loh, ya wis Nggak langsung terlalu loh. basa-basi. Gitu toh sayang. Iya bener. Loh itu loh. Dik, Wow. Ya bener dik. broku. Anapa? Besti kok. Lemu, Besti. pipine nyempluk. Irungnya. Lah apa nek nyong lemu nang apa? Ora uli. Wong wedon lemu ora uli nang apa? Ki jane wong wedok kok gentul jane iki. Kok kerenge Kowe iki makane to, wong iki kudu andap pasorse. Lah iki kekerengan mrene pedhot. Sabar. Mulai wong wedok kerengene sing lanang bunuh diri. Kok bunuh diri? Ya ora mungkin ya, Mas Loh, Jo. enggak mungkin karena kamu kurang sentuhan rohani, santapan jasmani. Wanita itu harus penuh dengan kelembutan, jangan dikasih sesuatu yang kasar. Bener. Gitu loh. Sekali kamu Rongokna. memberi loh, gitu loh. Kupinge Kupingnya siapa? kayak Lu ini kupingnya Saliwan. Sitok tengen sitok kiwa. Oh, Ya nek kita iyalah. pasang tengah malah kaya pitik jago. Kuping ora padha. Tembak, iki tembangnya apa iki? Apa aja glodok iki mau apa pipine nyempluk ngopo? Ayu, Nang apa? ayu pipimu gede nyempluk. Irungnya ambles ngi. bisa. Bisa ngi lho. Sairunge ambles ya ora ya ana nyentil setitik. Nyentil gundulmu nyentil. Lah nang apa sih yang bahasane nyong ya nyentil? Nyentil lah, nyong kan ya bojone nyong bar dobol. Dobol. Dobel iki apa? Nglairke to? Nglairke. Ngairan. Nek ngarani ngono ki sing dene silep godhong kanyong. Lapa? Irunge mendel bathuke nonong. Oh, nenong. Ya ora apa-apa kayak gege sing ngangeni sing kaya kiye. Oh kayak kire. Ya. Hei, karakie iki kaya aku. Kaya iki lho, kaya iki. Sisi banting bae apa kiye? Banting baik. Ada dasdes banting baik. Banting gundulmu. Banting ae kiye iki. Banting kiye nggo tambel jas ya. Mas, Les-lelekan. Iki aku dijelaske to. Nyong ki sapa ngono. nek ora ngerti gue takon. Aja. Kok Jenengmu nggih tak nggih basaku dhewe wae ya. Jenengmu sapa? Chandra Ayu Waryani, Omahe ngendi? Cilacap. Oh, Banyumas. Banyumas. Oh, nembe ndereke Mas Kangkong. Nggih. Sudah beberapa bulan. Sudah Nggih. berapa bulan? Tapi kan dia baru tahun niki. Iya, baru Nah, ketemu apa? kowe bisa niki. Ora nyapo-nyapo. Oh. Ya mbok kan apa? Pertanyaannya ora kreatif ya. biasa ngono ki mesti menaruh harapan kepada Oh sampeyan. gitu, modus. Modus, Oh, ngono. pantesan raine bagaya wedus. Aduh. Awake Bang sing mantan ganteng semending apa Mas sampean? Iya. Roh wedhus. Ya kiye? Roh wedhus. Lah kuwe? Awakmu tau pernah roh wedhus? Ya pernah. Wedhus iki pipine nang ndi? Nang Arab. Salah. Wedhus ki pipine. Wedhus ki pipine ning Nang arep. Arab. Salah. Loh, lah nang Nang endi? samping. Wedhus ki pipine nang mburi. Loh,
Lah kok iso? Nek tak wong rene. Kepiye aku upamane? Wedhus wedok. Aku wedhus wedok. Aku wedhus lanang. Umpama Ya. bukine ning mburi. Ya. Upamane ngene. Ini wis tau tumon wedhus sambung-sambungan. Mesti piye? Wis ya, Upamane sambungan sing ngene. Ya bagus. Terus. Ketoke sik nyimpen hot soto hot. Pokok lemu. Tembange apa tembange? Tembange apa, Bos? Wah, apa-apa iso. Anu Banyumas ya, Banyumas. Banyumas. Apamu kan Banyumas. Nembang Banyumas mesti iso urang gumun ngono. Nembang sing kene Nyap nyawer apa? Perintah-perintah nembang Banyumas arep nyawer. apa? Perintah-perintah nembang Banyumas arep nyawer. Oh. Mau tak cipok mborok kan. Bisa Nembang kayak kuwi lho. Raine bisa kayak gue medeni banget kok Mas karo jenengan Bae ya. Iya, Mari iya, ngene iya. sebelah kene. Lah saya gila karo kowe tuk. Iya Pak, bisa Raine abstrak. Lah yang iki mongko Kakang Adi lho. Oh. Satu kandung. Kandung. Bapak sama ibu sama. Iya. Tapi kok sak gowo sak sogo aku. Sak petarangan ngono wae lho, ora kok terus bahasamu sak gowo sak Wong soko. Jawa mbiyen ngono. Iki mbiyen kaya aku. Oh, terus kronologinya? Lah cek cilik ke tiba ning kalen. Oh. Lah kene iki cepet saithik, Pak. Oh, lambe dhuwur niki cuwil. cuwel. Cuwil separo. Lah terus delalan niku kali bapak langsung dioperasi. Dioprasekke. Lah kali dokter niku ajeng dijikokke bokong mburi. Heeh. Terus Delalah bapak niku mesake engko nek wis gedhe terus bokonge krowok bojone lak kaget. Ya kaget. Lah kula niku kali niki lak kacek setahun. Heeh. Niki operasi teng ruang ICU. Ha? Lah kula kali bapak dirangkul lebokke ruangan darurat. Heeh. Disunat kalih bapak. Oh. Terus sunatan itu gelane. Begitu kula sunat del lah kok dokter kalih pake ditemoni. Ha? Anu maaf Pak dokter itu potongannya anak saya jangan dibuang. Ha? Lah kok terus digawa bapak nu klotutnya mlebu teng ruangane niki. Heeh. Lah kok terus dokter niki diomongi, "Dok, maaf jangan diambilkan kulit bokong belakang. Ha? Langsung ini aja saya kasih kulit nih." Terus ditemplek nih teng riki. Oh, Lah iya. mulut dadine iso normal kaya ngene niki. Oh. Iki gara kula sunat dadak lah mersa dadi niku. Oh. Lah nek kowe syukur-syukur lho iso apik ngono kuwi. Berarti lambeku ki tembelane dekmu. Iya, kowe iki kudune utang budi karo aku. Utang budi piye malah pegel aku. Lah ngopo to? Angger wong ayu sing jengat cangkemku ya. Ora delok nggon kok iso. Mosok enek lambe kok tembelan pelem kuwi ya. Lah, Mane nek kowe nesu arep bojomu sing lara aku. Lho Ngapa? lho lambeku tapuki ya, Pak. Karo bojoku lambungku tapuki ngedek aduh. Krenyeng. ya nek pamundhut. Nggih. Wes guyon Pak Poe tirakatan ing Wulan Sura menika sedaya muga-muga doke bilane cedhake Amin. rezekine. Amin. Pejabat sayanipun mudah-mudahan akan lebih amanah dan akan dekat dengan masyarakat. Amin. Heeh. Katur dumateng pemerintah desa kanthi atur sugeng angaya wajib nggih. Khusus Bapak Ipun Katur. Oh, Pak Katur nggih, Pak RT 4 RW 1. Dusun Sidomulyo, Bapak Ahmad Juwari nggih nyuwun gending caping gunung selendang biru kalian pepiling Pak. Matur sembah nuwun mugi-mugi lelagon menika sageta dados panglipur warga masyarakat Sidomulyo sedayanipun nggih. Ya. Nuwun. Niki wonten seratan umum. Oke. Nah, niki khususon untuk warga masyarakat secara umum Kediri, secara khusus Mulyo. Sidomulyo. Nah, ini lowongan untuk pegawai TNI, tentara, polisi, dinas kesehatan, guru. Masuk wile kuwi. Nah, ini bisa mendaftarkan langsung tanpa tes, langsung menjadi TNI, tentara, polisi, nah, dinas kesehatan, Diskes, dokter, nah. sama guru langsung tanpa tes masuk. Wah, elok kuwi. Nggih, menika saged menghubungi dari panitia karnaval Sido Mulyo. Oh, iki ming karnaval tok, Mas. Tak kira tenanan. Karnaval juli. Polisi karena apa? Tak kira berarti kok tanpa tes iki. Lha iki malah tambahno Raja Majapahit. Nyuwun tembang freedom. Bos Cidro. saking kula freedom. Oh nggih. Nyuwun lagon Cidro Cidro nggih kalih 1 2 matur Nggih, nggih, nuwun. siap. Nggih, menika saking Pak Gito Genjek. Nggih. Genjik. Gecik. Pak Kardiono Kemi RT 4 RW 1 Dusun Sidomulyo. Nggih, Pak. Menika maringi Pak. rokok. Nggih. Terima Ya. kasih. Surya. Wah, rokok Surya. Surya itu Surya. menandakan dalangnya. Apa? Suka uraan tapi dapat dipercaya. Surya. Iki. Kalau ini rokoknya beda. Ini bentul. Kok bentul? Apa? Saben seneng nutul.
selalu mainan gadget. Kalau Mbak Dwi ini paling tidak rokoknya beda. Apa? Itu LA. Wah, LA. Laki-laki yang menjadi amanah lho pilihannya. Mula niki benten mlih niki. Apa? Menika minak jinggo. Apa kuwi? Miring penak jengking lego. Ambemu. Bulurah. Bulurah di masyarakat. Napa niki, Pak? Iki sih. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Mas Kangko sugeng dalu nggih kula saking Bapak Sarmin Limas Kalen. Nyuwun gending sesi deman siuning samping gunung. Harus dilayani lagu menika kintunaken dumateng Bapak perangkat desa sedayanipun Desa Kalen Sidomulyo. Wah, nggih matur sembah nuwun. Salam tasis tunggal sing dereng kula waca disisanke. Nggih, Pak, mengke kantun minangkani mawon. Minangkani nggih. Assalamualaikum Waalaikumsalam Pak Dalang nggih. Nyuwun lagon podang kuning Wisa Tresna. Salam sedaya penonton, sedaya warga masyarakat Sidomulyo. Saking kula Pak Dimas Rifai Kayunan Pelosok Klaten. Nggih. Iki kesing nyuwun caping gunung njaluk dijenggeng. Nggih, Pak. Caping gunung iso ya. Bisa. Apa sing isone mung Banyumasan tok gak? Nggih lah nggih. Iki semua bisa itu. Caping gunung ya. Caping gunung dijembleng ya. Jengleng. Jembleng. Sing jelenge pilih sing ndi, Ndra? Sing ganteng lah, boh temen kayak wedhus. Sampean maksudnya ya aja jengkel, gantian ya. Ya. Ya, manut. Kuwi ambak cek anu ning jegleng wong sitok ora marem kuwi. Ngomong. Iki sing susah dagelane loro terus sindene sitok lek ngedom kepiye coba? Lah pripun? Lah nek pomo tak ketok menengah ke atas Mas jog kluthuk. Terus menengah ke bawah jog lidik. Tak penak to? Ya ora penak. Lho, lah ngopo? Aku ra nek mbeli desane. Mangsam. Peh kentongane mbok gowe kok temu kemaki. Ora cobi, Pak. Aduh. Ya. Denko. Saben Balik nek aku. bengi. Omahmu yo ke. Kowe iki omong apa? Omong apa? Toh? Kula niku semangat Pak senang. Semangat ngopo rasa nangis? Semangat lho aku wis seneng. Ora mung Denko ki ngopo? Iki lho delok Denko mulih ning omahe seneng aku. Omahe ngendi? Ini tas ini kan ya Dwijo Laras ora midir kon ndi-ndi ngono. Golek pengalaman kok. Lah nggak sampe ben. biyen yo melu ngendi-ngendi. Nggih, nggih ben di anu suwun Masin Anugraha. Terakhir Mas Nugroho. Nggih. Mas Nugroho. Tinimbalan bingung nek golek ning ndi ya. Sing lari sapa ya iki. Wis ragame akeh kok. Tapi jatahmu kene iki ning kene. Ngono lho. Saben, ayo Ndra, Chan. Ya. Saben bengi nyawang Cok. Wah, luar biasa. Piye, Chan? Mantap. Jenglengane Mas Jok Litik. Mantap luar biasa. Kudu iso mbedakne lho, jog litik karo jog kluthuk. Iya, Nah, nek oke. sing putih ki jog litik, nek sing ireng ki jog kluthuk. Klitik kluthuk. Heeh. Ya, siap. Wah, aja dur-dur. Kenapa sih? Kadung dur ngene kelekmu mbok kerok nih. Wes ya. Tek wis. Hmm. Monggo jagongan kalih Mbak Yuni nggih. Yen mata. Ya. Sampean genti Ya Kakak. iya, gendaku ya. Ya, Lambene dimpet sithik. Iya. gila nih. Dimpet Sumpah. sithik. Sis wedhus. Loh kan ya potongane kono. Ya. Yen memajang Enak. Semangat. Gerakanmu harus penuh dengan surprise. Yang penting kendangmu kudu build up. Ya. basane amung karo janur kuning lah Allah Tahun piro iki? Jare bel aku mak kletuk. Bel apa lek saka pitu. Tahun piro?
Tekono supire sapa? Supire sapa ngono? Supire Darman. Mas Cidor. Mas Hari yo. Iki dipirsani karo Pak Samijo Batam lho ya. Lah ngene iki. Pak Samijo. Batam. Siap. Aku tahu, aku yang anggere melu duwe jalan gak tau pokro ning luar pulau. Ngopo ya penak lho ndek iki ning Penak. Riau kae. Neng Kalimantan. Kalimantan. Korek bledos. Heeh. Neng Batam motor bledos. Lah iya ta. Aduh nelong. Kowe pageblok ketoke. Wis rasah melu tak aku karo liyane wae. Nah, iya, iya, cocok. iya. Ngono. Kamu kan ucek ya, aku Ngono. Mas, drame Mas Haryo. Anu ade CS lho. Dor ngono lho. Nggih kaos tangan barang model iki. Ya. Ayo. Yen Weh. Kembang wae wetan. aku seneng lho cah wedok brengosen ngene iki. gemes ya. Iya gemes wong wedok. Kamu kalau brengosen ngene anu, ki lho kita wong lek wedok brengosen gampang keringetan, gampang keringetan. Iya bruntus. Bruntus. Eh. Anu aduh masalah saiki. Iya. Maaf ya. Iya, Beb. Duh. Keselan. Enggak. Singalan. Iya. Kan wanita loh. Iya. Ya Allah pengalamannya loh. Saya tahu anta tuh butuh kelembutan. Maaf. Sudah. Ya, makasih ya. Makasih. Iya, nanti. Alah. Nyapa arep dukunke. Bocah celewek. Tahu lho kuwi ngelapi bojone terus go mulih. Go mulih, Pak. Digowo ning dukun. Lah kok tibake kleru, Pak. Kleru piye? Keringete moro tuwaku. Sing Aku ketemu. bareng tuh lah kok moro tuwaku liwat. Tak ganteng. Sing edanan mertuane. Mertuane sing edaran. Angkrek nang aku. Jadi harus senengke. Pun apa piye? Kuno. Oh, maaf. Alah, penake. Alah. Bel up. Gol kowe. Gol kowe penake ayo Mas mata dong. Penake lho. Apunten Mas Kangko. Ngopo? Lemes. Personelnya protol. Apa yang ngene? Radiator bledos. Sarwi Alah. Ganggu. Mbok kayak kesempatan kentang pisan to, Chan. Lah iya. Deng, yo. Pisan ya. Pisan ya, tang. Pisan aku semarem. Malah. Masuk pisan. Ya Aku wes, lo ya. pisan ya. Hmm. Mas, delenteng. Nggih, Mas. Yen pangapunten Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ngopo Mas? Ketingale sinden menika pancinipun ngendhok. Terus kowe nginceng nang mburi. Dan nanti apa, Pak? Terus supire, Pak, Wah. Asem tenan. Aku ya apes sih tanggapan karo jenengane wis apes. Aku sesuk melu mobil sinden aku. Lah apa? Lah kepiye wis radiator mbledos. Heeh. Lho karep ngewangi to. Supire tak ewangi, Pak. Ingkang kobong radiator pundi? Lah kok buka kap ngarep ngene lah kok pas ning gurine ngene to. Lah kok ngentut sak bantere kae. Aku ya ndaten makasih.
Atok nih. Coba dong. Panas. Kowe mencolot sing dhuwur, Mas. Oke, Iman. siap. Salah. Mas aku ya. Ya, iki sing tenanan-tenan. Ya ya. Kayak ana rokok sik sing beduk lek gelem. Nggih. Nah, saya nggih Mas. Gak jenengan niku aja sak kabeh. Lah iya no pemimpin iki. Kekno. Blobo. Nggih sapa lek ngene ora nggih wong nggih sapa. Nggih to. Iki sesuk ya wis entuk neh ngono lho. Bisa buka apa ora? Alah buka suwi. Ngono lho. Nun sewu Pak, niki ya menunjukkan jiwa transparan ngeten iki. Lah iya tapi iki buka ora iso. Aku buka ra iso, tukune ndak iso aku ya. Iki lho. Nembang nduk. Panas. Oh. Janjine piye Mas? Janjine Ah. piye aja ngasah-ngasah aja meleh-meleh. Terus Kula ngeten iki nggih. Ditumis sik, disogok sik. sogok dulu. Penting kan. Lah. Iya toh. Diratani dintekke. Ada iki nah ngono lho. Ono musisi lah ngono lho. Lho lha iki sik diuncali Mas Kangkone lho. Diratani toh. Ngono lah, sik akeh. Rong selap kok. Kabeh Mas. Nah. Lah, Ngono. Kene sing bonang kuwi, sing bonang. Posisi kan. Nah. sing bonang. Lho lah aku diuncali meneh karo Mas Kangko ku lho. Oke. Ya ampun, Ya Allah. blobone kaya ngono. Jajal, uncal nggih. Ya penas. Wong kowe lecet iso mbok uncalke mburi Ya. iso. Coro. Musik. Ro. Musik. Heeh. Kowe iki tanggapan ra tau tuku rokok. Ini Mas. Panas ut. Hei, Oh ya naik dulu. Nah, saiki dibuktikan. iki mau bukan penyuapan. Terus Duduk penyuapan tapi minta kerjasama. tapi rasa Empati. terima kasih saya kepada sampean. Jadi harus bisa balance. Seimbang. Masalah sing dhuwur. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Aduh. Terus. Sedaya pecah kompak ya, Pak. iya. Aduh. Lah kok kamu inggati? Loh, ben ketok kompak aku juga mic iki lho arepe ngomong karo Mas Kangko kok iso. Tapi ya komunikasi. Lah wis komunikasi kok iso. Waduh, ngono ora mbok tampani to, Nduk? Duh, aja. Nek mbok tampani lho. Lho, ben ditampani iki lah ya marem to. Ora didukni no. Lah terus Apa? Kecangkel anu kebayakmu lho. Kecandol bros. Itu. Ya. Nadyan Becing boleh lho Mas. Iya sesuk. Adan sarata ora suwe tanani kali ngulon apa setia Inumane banyu geni Hey, Ijo Laras
ono ngendi jarene wis menang katurunan sing disayangi dian ate janji saiki ono ngendi Pak Chandra ning gunung tak cadangi sego lagu tak silih capek gunung dudu payung Lanjut podang kuning Mas, iki pamundhut saka Kayunan Pelosok Klaten Dimas Rifai. Oh iya, yang kedua podang kuning. Yuk, masuk Nduk Chan. syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja Wiwi karo Mayang Jumeneng Bantu Chandra. ilang gone padha harapan ana gedhe mayang awan ning omah wis ora krasan luyuran aku sing sayang ketemu miteranggon kukengi ora krasa esuk awan nganti wangi tak sawang tambah manis tempo bunga yen kelakon nganding slirane ati kejiwang riyan yen podang andutut ati keplanan ora ngendok ati kesangsaya catra Pacut Srihuning Mas. Ya. Saking Desa Kalen Sidomulyo pamundhutipun Bapak Sarmin Limas Kalen. wah jan gayane lampung